Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ora rawuh ingkang kula tresnani. Panganan nami kula Dimas Dendra saking kelas 11 DPB Tunggal. Sepisan kula ngaturaken panuwun dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala awit dina menika kita saged sesarengan mepanggih kanthi wilujeng tanpa alangan mugi tansah pinaringan sehat lan rahayu. Para rawuh ingkang kinurmatan, ing jaman modern kados menika kita kudu gadah sikap positif lan disiplin. Sikap positif punika ateges tansah mikir becik optimis lan nyengkuyung awake dhewe supados ora gampang nyerah. Wong sing gadah pikiran positif mesti saged ngadepi tantangan kanthi ati legowo lan semangat. Salajengipun disiplin punika dasar kawigati ing saben urip. Tanpa disiplin, kabeh rencana mesti ora bakal kesembadan. Disiplin waktu, disiplin sinau lan disiplin tanggung jawab. Dan dosaken kita dados pribadi sing tertib lan dipercaya. Wong sing disiplin tansah dianggep becik lan saged dadi keluarga tumrap wong liya. Mula saka menika ayo sami-sami laksanani sikap positif lan disiplin wiwit saking urip saben dinten. Yen kita ajeng nglakoni lara punika mesti urip kita luwih tertib lan luwih sukses lan tansah migunani kangge sesama. Boten wonten liyane ingkang saged ngowahi awake dhewe kejaba awake dhewe piyambak. Mula ayo wiwiti saking diri kita. Kanten ingkang saged kula aturaken mugi-mugi migunani lan saged dados pamrih kangge kita sedaya. Bila ayo sami-sami lakoni positif lan disiplin saben dinten. Mugi Gusti Allah maringi kegiatan lan kesabaran dhateng kita sedaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.